buat anak-anak Pesareang. Wadon eman emaning ayune, padahal blesak ning sipate. Wadon manis pisan omongane. Desni nyatane ora bagus kelakuane, ngobrol cinta sampe sun dadi korbane. Wong wadon eman emaning ayune, buat bapakku Apit minangka bapane kula dewek. Mudah-mudahan sukses selalu buat bapakku Abid yang selalu jaya. Buat ibu Ana ya le minangka wadone dewek ya. Aduh. Tapi saban wong lanang ake sing dadi korban bujuk rayu. Mana demen mene sayang cinta kaya godong lanang, dasar bos menin lanang pujaan. Demenane ora siji sing sanjane gilir ganti ngobrol harga diri. Bagen ngalah tenimbang batin nelangsa, kita emong digilir cinta. Wong wadon eman emaning ayune, padahal memblesa ning sipate. Ora bagus kelakuane, ngobrol cinta sampe sun dadi korbane. Wong wadon eman emaning ayune. Wah, bos Grandong sing dhewe. Pak RT Dekin, wala katung jawab Bekin. Kabe saban wong lanang ake sing dadi korban bujuk rayuan. Mana demen mene sayang cinta kaya godolanan, dasar sirah wadon berokan. Demenane ora siji sing sanjane gilir ganti ngobrol harga diri. Duki tambah bagen ngalah tenimbang batin nelangsa, kita emong digilir cinta. Wong wadon manis pisan omongane, linyangka pedes ning nyatane. Thank you.
wong wadon manis pisan omongane. Blinyangka pedes ning nyatane ora bagus kelakuane, obral cinta sampe sun dadi korbane. Wong wadon eman-eman ning ayune.